Yo, selamat datang di podcast. Cacuy. Yo, kembali lagi di podcast. Cacuy aja ditanya. Yo, selamat datang di podcast Babi di segmen Celeng. Bersama kami bertiga masih bersama Robi, Uyap, dan Baba. Hari ini kita akan membahas tentang apa, Le? Koyoke gak pantes iki, Lek. Apa? Kene ono nek kene, yo. Ndek gini di. Nek nang cacar terus Oh, gak iya. dibahas iku lho koyo gak sopan ngono yo. Iya sih. Amit sewu ngono ya. Kutune titik-titik ono lagi. Iya. Bahas nongko cacar sih. Kita memperkenalkan nongko cacar. Oke. Nongko Langsung. cacar. Tak lempar nang tenyem. Wah. Aku wis, Pak. Jelas Kita sudah menyiapkan materi. Materi. Monggo pembaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh tak kira Iya. stand up kak ya. Nongko cacar. Nongko cacar sak rumo apa wis? Nama tempat. Nama tempat. Nama daerah. Ya, nama daerah. Soalnya lek kene nang Malang, nang Pasuruan, lek ditakoni. Langge yo. Heeh. Lek ditakoni arek ndi ngono. Nongko cacar. Nongko cacar. Pasti yes. Nongko cacar. Tapi nongko cacar biyen niku mek wilayah yo. Secara strukturalnya gak ono. Gak ono. Ya. Lek saiki nama dusun ono. Saiki nama dusun ya. Ono saiki. Iku fix ya bisa fix. Pasar Yo. baru gini kan ya? Yo. Biyen pasar baru, nama dusunnya pasar baru, terus berganti jadi dusun nongko cacar. Iya. Soalnya lek teko Mbah Google. Waduh, nongko cacar iki adalah bagian dari Kecamatan Tutur, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur. Nama nongko cacar juga dipakai untuk menunjukkan pusat pemerintahan di wilayah Tutur. Pusat pemerintahan. Tapi berhubung saiki wis dadi nama dusun, ya tetep pusat pemerintahan. Tapi ya tetep ae masuk utare nongko cacar yo. Arek ndi ngono. Pokoke Iya, sekitare nongko nongko cacar cacar ngomongnya. ya. Lek ditakoni arek nongko cacar ae jan. Iya, iya. Soalnya lek biyen jane nongko cacar ku mek wilayah, gak ono sing Spesifik secara administratif. Iya. Iya. Soalnya secara geografis dewe nongko jajar iku berada di dataran tinggi atau pegunungan Kaki Gunung Bromo. dengan elevasi piro wis padahal. 1100. Ya kan? Lha kok badeke bener ya mari di ojo bener lah. Lek menurutku 8.000 setara Everest. Setara Everest. Iya, secara Himalaya iku ya. Himalaya 1141 meter di atas permukaan laut tuh. Nah, Lokasi nih berada di kaki Gunung Bromo sehingga sering dikaitkan dengan jalur wisata ke Bromo. Nah, itu secara geografis. Terus lek secara potensi Si Katoan lek sih, kate kayak- mrene iku kan ono iso potensi, ono pariwisata, wah kes dibahas iki. celeng ya. Iya. pedes sih. Cuk kancane ngomong asu. Enggak maksudnya lek kate rene kan iso lewat beberapa jalur. Oh iya bener iku. Lur. Salah satunya lewat ndi? Salah tiga iki, tiga. Aduh, ya berarti pas di ding wis, aku milih di Lek aku Purwodadi. Aku lewat Purwodadi ku jalane berliku, lek nanjake enggak begitu. Aku lewat Jabung. Akeh berlikune. kan lewat Jabung. Aku lewat Tosari. Burosari, Pak. Jan Berarti papat. papat berarti, papat. Oh berarti papat. Iya. Ayo siji nih. Purwodadi mang ngendi? Si aku berarti Purwodadi ambek Burosari wis. Ya. Bulat Purwodadi iso. Ciri-ciri kondisi jalan. Berliku akeh tikungane lewat Purwodadi, tanjakane kano lah. Ya Jadi lewat Purwosari Marine SMK lek gak salah. SMK opo? Pontir. SMK Purwosari. Oh berarti itu tahun kedua maksudnya. Kita kedua iso lewat kono. Ya, Sumber Pitu. Sumber pitu ngembal lewat gunung kok. Lek iku akeh tanjakane. Ya. Belokane kurang. Heeh. Source 7 niku tanjakan terus.
Iku cukup loro untuk aku. Apa? Rong jalur. Oh. Nah, aku lewat Jabung ya. Sing apa, Bang? Teko apa? Source 7. Sumber itu. Iya, kok aneh ngono tak rungono apa ngono. Nah, lewat Jabung. Aku jawab. Soalnya enggak aja deh gue lewat Tosari. Ini lewat Jabung. Ya, wis kota sari wis. Aku sak Lewat Jabung buka iku padha nanjak terus balik gunung kan dalane jenenge. Literally ngliwati gunung ini. Dadi Sempit ya, munggah sempit. mudun. Iya, sempit mek satu mobil lah, Jadi- satu jalur satu mobil. Gentenan lek papasan gentenan. Betul. Oh, pas ndek iki. Apa wali gununge. Tunggangan yo. Hmm. Di Tunggangan itu kan sering antri di gantian. Terus view-nya apik sih liwat kono iku. Lek liwat Tosari ya apa nyom? Cek iki tak golekane. Beling ada. Rek liwat waduh rek. Waduh Pak tiba Lek liwat Tosari ternyata menempuh perjalanan 4 jam. Lek mlaku. Lek adan, cuk. Lek mlaku iki. Lek gawe sepeda, Lek melayu. 31 menit. Lek gawe motor 34 menit. Lah, iku jalure mulai teko misal ngomong ae Surabaya. Gampangmu. Yo, wah, beda lah. Ya misalnya aku tekan Pasuruan. Pasuruan iso liwat Kejayan, iso liwat munggah Probolinggo atau munggah Lumajang iku iso. Puspo. Tapi kok tembuse Bromo dhisik akhire. Ya. Utawa sebelum gerbang masuk apa? Pendaftaran TNBTS. Ya, Nah, loket, itu kan loket. Wah, Loket. Lah, loket iku Terlalu berlibet anjing. iso teko Kejayan. Lah iku Kalau ada yang susah ngapain yang muda ya? kan ado masalah teko Bromo kan ado. Oke. Iku iso. Ciri-ciri teko Kejayan. Jalure. Jalure ya. apa? Jalure me padha jalur Purwodadi. Berliku tidak menanjak dalane luwih api. Kombinasi tapi lek Tosariku yo Iya, nanjak, kombinasi. yo berliku. Lho lek nang kejajare akhirnya mudun. Tadi teko Bromo wis tutuk loket iku Yo. keadaan teko Pasuruan sampai tutuk loket iku munggah. Engko baru loket mudun iku ya mudun ya. Nang kejajar iku baru rotok mudun lah. Iku turunan jenenge, iku tanjakan turunan. Turunan. Lek kaya akses Gojek ngono ono enggak nek kono? Teko ndi? Teko lewat jalur Tosari. Nang kejajar. Ya. Greges sing Gojek Mas. Tahun- Ojek biasa. Ojek biasa ono koyo elek biyen Ono ya. lek ojek biasa ono. Ono elek biyen. Iki nang ndi nang kejajar ya. Bisa. Ono. Berarti misal wong teko Tosari, berarti Hmm. nang kejajar ojek. Ya. Ono. Selain Ono. misalnya wis kepengen ojek gak ono, apa alternatif? Meni ae anjing. Alternatif meni. KRL KRL kan ana. Anu Flying Fox ono koyo ya. Flying Fox masuk sih. Terus rasanya lek ya. jalur Tosari ku ono dibangunnya tahun piro? Iki ya. Iki enggak enak kancane. Ngolok penggawean kancane temenan nih. Oke, nomor Koyo luwih. Oh, maksudnya akses nang jajar. Disik kono gak sih ya? wis aja dipikir teman-teman lah iku. Iya wis. Ngaruh lek. Aja nemen. Iku mang kan masalah jalur ah. Ono 4 jalur untuk Menuju menuju Nongko Nongko Jajar. Jajar. Pertama Purwodadi, Purwosari atau Ngembal ya. Yo, Kedua iku Jabung, perbatasan Malang Ketiga, ambe Cuk. Pasuruan. Oh iya ketiga Jabung, Malang, Pasuruan. Keenam Kepapat, Cuk. Kepapat Tosari. Ya, Tosari ki soalnya kecamatannya beda ambe awak dhewe. Nongko Jajar kecamatan Tutur, Tosari kecamatan Tosari. ya masih Purwodadi ya kecamatan Jabung, Purwodadi. Purwosari mang ya beda kabeh anjane, Cuk. Oh iya ya. Lah, Iya ya. Iya. Tapi sih Kabupaten Pasuruan, Lek Iya. Jabung kan Kabupaten Malang. Lek Tosari Kabupaten Pasuruan yo. Iya. kan nang Jajar ya termasuk akses nang Bromo pisan kan Bromo, jalur tiga. wisata Bromo. tiga iso liwati 3 jalur lah. Ya. Malang iso lewat nang Bromo. Hmm. Lewat nang Jajar lah Pasuruan iki nang Jajar. Ya. Probolinggo iso, Lumajang. Lumajang. Probolinggo Lumajang bote. Lah iya.
Terus Iku menguatkan, Cuk. terus ana info apa maneh? Probolinggo mek Lumajang padha sih kok. Sik balik nang jajar wis kon terus ndek kono kok bahas Probolinggo iki. Iya. Ya nang jajar. Potensi-potensi. Yo apa Sumber daya one opo Oh, ini gini, Oh, nang jajar boleh. maksudnya. narator iki. Potensi dan daya tarik ya. Yang pertama ada wah kayak Flora Hill, ngerti gak Flora Hill lah kamu? Bukit Flora. Wong kene nyebutnya Bukit Flora. Iya Bukit Flora. Tahu Terus- nggak kon Rono? Tahu. Kon Tahu. Bukit Flora sing ndi? Sing Sing duren. Gunung Nah, Buto. iki tak jalano. Padha iki mungkin ndelok ya ngono. Kudu nek nang jajare ya. Iki sebelum nang jajar, lek arah Purwosari. teko Jembatan arah Purwosari. Purwosari. Ya. Oh, ngarepe omahe. Oh iya. Ro. Sing Bukit Flora. sing kedua, tadi teko Ngembal iku ana dua wisata sing terkenal lah maksudnya sing wis di spotlight. Kayak Bakti Alam pertama, moro rotok munggah titik, ya iku mang. Ya iku Bukit poin Flora. kedua Kak Cik Mas. Iki kan Bukit Iya. Flora sih an. Ya iku mang Bukit Flora. Gak ono masalah ini gini iki Bakti Alam gak disebut. Oh, gak dibahas. Gak disebut no. Ya wis, gak apa-apa wis. Yo. Jadi ono loro iku. Pertama sing wis soal wisata opo iki ngarani Wisata ya wisata. alam dan edukasi. Ya. Terdapat kebun bunga, kebun buah, area playground, fasilitas outbound seperti sled rope dan lainnya. Iku Iku lek ono di arah Purwosari. iya. Sing jalur teko Purwosari. Lek jalur teko Purwodadi mungkin di kafe-kafe ku nggo sing anu. Iya bener. Hmm. Hutan pinus. Nah, terus- kafe ku ditunjang hutan pinus pemandangannya apik dicoba ae. Hmm. Ya BC hutan pinus lah niku wake wis jeneng Kok ono kafe-kafe. BC sih? Heh? Ono BC bareng. Kudu. Maksudnya apa ya? Oh, Dasare. Oh, base. Base. Ya, Base. Bis. basenya. Iya. Hmm. Ono sepeda gantung bareng ndek ngono kan. Ono ta? Oh, ono sing Oh, Sepedaan di kafe ini tali ya, lho. Iya. fasilitasi. Iya. Nah, kudu ndek BC. Jembatan layang ya ono. Heeh. Iku ndek hutan pinus e. Terus yang kedua ono air terjun Wonosari ternyata. Masuk. Oh mlebu iku ndek dusun butuk jenenge. Lho, Iku coban Plangi. pastur gak sih iku sing dimaksud? Kudu. Air terjun Wonosari ki. Iya, Lho, Wonosari ku kan sing nama pastur. desa. sing pastur ternyata. Iki peninggalan zaman Belanda. Oh iya. Konon bekas pembangkit listrik atau pusat suplai air. Ya bener pastur. Apa kok jenenge pastor? Nah, Iki dibahas mana? ayo, ya? menurutmu apa jenenge pastur? Lek cari koncoku gak penak tapi yo diomongno ya. Yo ngene anu biyen niku. Ngene apa Ustad wah pastur iku mang ngene. Ustad anjing. Ono pastur mati di kono. Ora Kan mesti nyemplung gono, ngene- atus gono. Lahir. Ngene yo wis berkehidupane ndek kono ngono lho. Loh. Topo ndek kono ngono ta. Kudu yo misal mari ngulang, mari ngajar iku omahe ndek kono. Tempat omonganane tempat sucine ndek kono. Oh, mangkane di Kali di- Mbok mati mbok apa gak ero aku. Oh. air terjun pastor. Nek wong kene dhewe, tapi secara global iku air terjun Wonosari. Cak jane jenenge iku. Terus sing ke piro iku Mang? Siji bakti masalah alam dan edukasi ku ono Bukit Flora ambek Bakti Alam, terus kafe-kafe ono di hutan pinus. Wisata alam air terjun Wonosari, terus wah iki sing terbaru sing mari-mari wingi kejadian. Nopo Premium. Jajar Culture Oh. Festival. Iya. Lek kabare terbesar yo. Iya, Terbesar sik- sak nang sik- Jajar. sa- kudu anu Jatim. soalnya Malang kan kena Gondang Legi. Ya. Nah, Pasuruan cek kemungkinan cek kena awak dhewe. Soalnya wingi mari awak dhewe saiki minggu iki Tejowangi. Purwosari. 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 Tapi sementara gedean kene iki. Paling Kalau gede secara daftar pesertae kok gede awak dhewe. Piro sih wingi? Lek secara daftar seket loro mbur wingi ono mundur kayak ya, tapi gak 44 koyo. dadine 44 pikiran. Beri aplaus kepada Nongko Jajar. Wow. Nongko Jajar Culture Festival. Yeay.
iki ya, sawar iki. Kau nonton Iki dah? festival budaya diadakan Iya, sebagai ajang parade budaya, Wis. pertunjukan seni dan juga mendukung UMKM lokal. Ya. Yo. Oh, mari ngono iki. Kancane takon dicuekin, Juk. Bangsat. Terus. Wae gak takon guyu cuk aja. Awakmu lho ditakoni. Wis mari. Nonton apa gak? Nonton lagu iki. Ya apa pendapatmu tentang NFC? Iku di bridging terus mlebu nang pertanyaan. Oke. Malah dilanjut. Bahas iki nang Jajar Culture Festival ya. Enggak, Oke. Bukit Flora. Oke, Bukit Flora. Cuk, yo, culture iku. Menurutmu seberapa culture sih Waduh. acara? Tak ambil sih. Soalnya setiap daerah itu kan ngetokno tema dan budaya masing-masing. Ya dibarengi dengan sound system sing koyo ngono iku wis heboh, wis mewah, ya wis bondo lah nemen wong iki. Iya. Termasuk kostum, terus konsep. Waduh. Apa meneh state karnaval awak dhewe dengan jumlah peserta iku termasuk di kalangan sound horror iki. Isuk Pak. Jam 09.00 wis start iki. Ya, Jam 09.00 wis start. sampai iki. isuk maneh Bu ya. Sampai mendak isuk maneh. Oh, Jam 6. Kon jare ngerasa gak seneng kon jare. lu Iya, seneng. Aku ndelok online kan ngono ah. Tadi Makanya alah, bangsat. Sing mang diwae ndelok online ah. Ayo. aku nginceng pas sound check sound itu mari ngono pas pas anune ndek ngene iki finish. Kan state iki lumayan 3 kilo, Pak. Waduh. Lumayan abot. Loh, apa? Lumayan apa? 3 kilo kan. 3 kilometer maksudnya iku Setara LPG. gak 3 kilogram, Jo. 3 kilometer ngono lho. Terus, Jombo. Wes lah iku iya, NFC gak usah iku secara jeru-jeru lah. Iya. pariwisata dan daya tarik nongko Jajar. Berarti kan berpotensi nih, kini iki berpotensi. Iya, pariwisata Tapi menurutmu tempat sing ikonik di Nongko Jajar apa? Gawe kon pribadi ngono. Ikonik ya, sing mulai biyen sampai saiki sih terjaga ya. Sembarang ono apa wis gak ono. KPSP sih. KBSP koperasi ya, koperasi setia kawan. Iya, iku anu. Kayak nyanyi. Misal dinobatno dadi alun-alun ngono kira-kira. Aku lek memperkenalkan nang kanca-kancaku iku alun-alun soalnya. Tuku ngene ku ya. Kok guyu? Soalnya kan di alun-alun nak dhewe. Iya. Ya iki masukan kayak gubernur Jawa Timur. Gubernur Jawa Timur langsung. Lek sing ikonik ya iku patung iku. Gue nek ngarepe pasar niku ono patung. Patung Soalnya lek teng pahlawan. arah Purwodadi. Patung pahlawan iku. Patung pahlawan iku kencenge ambek patunge sapine KPSP. Nah Iku iku ikonik mulai dhisik masalahe. konon iku Maksudnya kencenge iku ya apa ya? Lho gak teko arah Purwodadi, set ngene awak dhewe ndelok kan sebelah kanan wis patung iku alun-alune. Rono kan wis patunge koperasi. Ngono lho. Patung sapi. Patung sapi. Iya, Dan iya. iku dadi indikator wis tutuk nang Jajar ya awak dhewe ngono lek kanca-kancaku. Iku sapa sosok sing didadekno patung iku? Pahlawan iku. sapa iku? Oh aku tau moco iku. Numpak jaran gak sih? Gak ya? Gak iku sih. Nyekel gendera bambu runcing gak iku. Iya. Masa numpak jaran iku? Enggak. Lah iya. Ya iki kayak pengetahuan ae. Sopo ro iku mudhun kok caran. Nah, Iya kan gak ono dipatungi tapi carane. Cuk. Merkane kan kau sarane merkane sing ke Iya. abadi kan mek wong edo. Kan jarane Melayu. konon ben dhek iku pahlawan sing perang numpak sapi. Makanya jejeran ono sapi ono pahlawan iku ngono. Ame dikoleki tak anu wis tak leboni. Ya. Apa iku? Lek potensi anune masyarakate nek kene iki mayoritasé penduduke peternak. Oh, pekerjaan iki. Yo, Peternak. sapi petani. perah. Yo. Lek petani enggak sebegitu akeh sing roto iku peternake. Soalnya kan yo ono koperasi susu nek kene. Iku ono informasine kok mang lian koyo.
berapa populasi. Ya opo ngAFK ngene, Cuk? Oh iya, jare golek patung. Kalau patung iki secara spesifik tidak ditujukan untuk nama seseorang pahlawan sopono enggak. Ya isiku simbolis sebagai pahlawan lah. Untuk spesifiknya sopo jenenge gak disebutno. Berarti kudu koyo dhek sing membela pas ndek nang Jajar ono perang ngono misale gak ya. Kano sih koyo dan secara pun gak menuliskan iku masalahnya ngono. Cuman dhisik lek foto-foto lawas sih koyo durung ono patung iku deh ngene. Lek pasar ya ono. Ya, Patungnya sing durung ono. Di pasar biyen di dusun Ngajipuro awal. Pasar lama ya. Tapi sing pertelone awake dhewe iku sing ndek white patung iku ono wisan fotone. Tahun 64 atau tahun piro ono kok iki ndek kene. Foto Tambuti berarti. Iya, cuman Tambuti. patung iku nek gorong ono tahun iku. Nah, secara Foto yo kelil. karo kutu-kutu kelir lah intine. Iku wis anu kan, pasar baru kan tibone. Iya. Sejarah nama pasar baru kan pindahan tekan Ngadipuro. Nah, Ya. dari dusun Ngadipuro ke pasar baru. Dadi nih dusun kene dadi ono penduduknya dadi pasar baru. Iya. Omaku biyen niku awalnya bedak sayur, Mas. Pas sik tadi pasar. Turu ndek jerone bedak kan. Enggak kan omaku kurang ono. Sik Oh. rupa pasar iku. Dadi bedak sawi. Koe kadoan jelek sampe tutup meson pasare. Koe gade ngono deh pasare ya. Lah iku kumang nyambung maneh nang Mas Bayu. Ekonomi dan industri lokal. Awang Mas menyebutno? Peternak susu. Peternak Peternak susu. susu, peternak sapi perah. Ternak sapi perah berarti Menghasilkan susu. susu. Iya. Amen. Cuk koyo gak akrab nyebut sampean pedes. Lah koncok. Lah aku sih petani ya. Opo petani opo? Petani ndek kene iku lagi rame niku Macem-macem. paprika lah kayak sing saiki. Saiki ya. Jeruk. Tapi Jeruk. secara data ternyata kita itu penghasil kopi Yo, dan juga susu. Lek sayur mayur malah ke arah Tengger. oke. Nah, iku. Lek wong asli nang Jajar iku kopi ambek susu iku. Kopi nih kopi apa? Kopi bangku. Dendi ono Iki lho, Kebun kopi kopi. juga menjadi salah satu komoditas penting di desa Kalipucang. Iku sebelum Iya. nunggu jajare. Kopi nang Jajar sudah pernah diekspor ke Jepang. Loh. Wah, berarti kan konon Ya, konon Naruto pas perang ngantuk iku ngombe kopi nang Jajar. koyo iya pas Shinjuri ki apa? Jinjuri. Lah sengga. Jinjurici, Iya iku. Iya. Jinjuri ki. Nah, Jancurit. Cangjimen. Senengane Kakashi kan maca komik ambek ngopi. Ternyata ngopi kopi ini kopi nang Jajar yo. Lah, susu barang iki ya. Koperasi Peternak Sapi Perah Setiakawan. Loh, kok iso menghasilkan kotoran sapi? Iya. Iya kayak pupuk. Iya, biogas. ternyata dimanfaatkan untuk biogas melalui puluhan hingga ratusan unit biogas. Dimanfaatkan oleh rumah tangga setempat. Ini sempet awak dhewe biyen rame kok ya ngonoan ya. Tapi aku Sampai gak saiki ngerasakno aku. Gak sempet gawe. Kon tahu enggak? Ngerasa nopo nih biogas? Tae sapi. Iya biokase masih. Ro aku. Tapi ndak omah enggak. Oh. Ya Kak. Soalnya kan Ribet yo. di selain iku bermanfaat dan ya kan ono bahayane juga. Jadi kudu ono ndek nggen sing encene aman terus mau ngono Steril. pantau ngono. Iya. Enggak secara singkatnya gua ribet asline. Mending tuku tabung 3 kilo iku ae wis langsung mancep. Secara hemat Ngono. Ini hemat soalnya Hemat. kan ngetokno apa-apa ya cuman gawe perangkat terus gawe sumure. Bondo apa? Tai. Iya. Selama sapi sik ngising maka kompormu sik murid. Salah. Ya, menyala. Tapi yo ajane menurutmu butuh nggak sih ngono iku? Maksudnya dengan populasi peternak sing wake, tae kan Nah, selalu iya. menjadi Iya sih, sampai saiki sih kok coro isu tai iki mang sik durung sampai berkembang di masyarakat wis meresahkan lho enggak. Soalnya iya kan sih. termasuk awak dhewe sing duwe kandang ya wis duwe lahan dhewe gawe ngolah apa
jenenge limbahe Dadi popok selama iki kan. Popok Iya. iku mang. Cuman Lah, sing biogas iki kan harus iki, tai sing fresh. Gak iso sing wis kering anu ngono iku. sing sik tas lugur ngene iki. Iya, ya sik ijo anget lah, pokoknya didodek dodek anget ngene. Teksture kayak apa bahasa. Iya. Iya. Ayo selatan iki lek. Dikepuki ning tengah ayo le, ambek tenggule dikenek-kenek aja anu ngono. Misal sapine bedegelen, iso nggak digawe ku ta? Wah, aku mang ono alat ya jane Mas. Ono sarung tangan ya, gak iso tak displayno ya. Duwe ngene gawe carane anu lah. Ya lek perputaran ini peternak sih limbah itu kan sapi dideke ndek lahane. Rata-rata Digawe wong peternak pakane. iki duwe lahan gawe tanam rumpute. Tanam Ya. rumput lho, dadi mupuk rumpute sih Munyer cepet ngae. iya. Gawe wong Gawe suget, nandur suget. suket. Lha apa sih? Iku akhire biogas iku sempet dadi tren. Nah, iki mbuh entah aku sing gak update apa encene lagi masih maintenance sing wis ono apa ya apa koyoke ndek lain-laine si ono lah ngono. Cuman gurung menyebar seluruh nongko jajar koyo isik durung ngono. Penyebarane kurung roto. Penggunaane. Terus lek infrastruktur ambek akses iku mau wis dibahas. Akses jalane nang nongko jajar iki termasuk Kane bolo. iya. Tapi secara fasilitas umum menurutmu butuh apa ndek gini? Di wilayah nongko jajar. Wilayah kono Argentina. Lho kak mesti Iya, nang jajar. kan koyo cara pasar. Yo, pasar iki cedeke masjid Agung. Jamek malah, masjid Jamek, masjid Ahnur. Mari ngono koperasi ono, lapangan ono, fasilitas parkir ono. Mungkin WC umum gak sih ya? WC umum wis di sisi bawah masjid ono, sisi kanan ono wis TK kono ya. Apa ya? Lek menurutku sih yo kendaraan umum saiki ku. Kendaraan umum gawe wargae. Enggak, lek misalnya wong kate nang nang jajar selain nggawa Iku. kendaraan pribadi, Iya, Cuk. Wis berkurang ya. Ono tapi ono. Damri ku. Iya, Jan. Damri ku lumayan nulung, cuman sayangnya mek sekali to. Sekali Iya. rene sekali rono. Enggak Angkot ah Iya. maksudnya. Damri high es sih lho. Lho ku sih ono ta? Ono sepisan to. Ya iku terus sing anu maksudnya sing Ngeteme Cuman ndi enggak- saiki? gak ngetem Gak iku. Duh, pesenan. Ya wis ono jadwale budal Iya jajan. jam ini. No. Gak sing kena iki sing kena. Iya. Iya tadi Itu jam-jam. tapi umum akhirnya, fasilitas umum. Iya. Gedung pribadi maksudnya Dan- kan. Harganya terjangkau kok. Cuman iku mau ono rekennya jam-jaman ngono lho, enggak setiap saat ono. Teko Oke. teko Malang iku jam 7 budale. Lek tekan nang jajar jam setengah loro. Wis mek iku tok. Regane 12.500, kapasitasnya 11 orang. Loh. Nah sebenarnya iku sangat membantu ya. Sangat membantu. Cuman ya mek sekali dan kapasitasnya mek 11 wong iku tok. Unite sapa sing duwe? Damri, Desa. Damri. Damri. Damri ku apa? Damri ku ya koyo restu koyo medali emas ngono ku lho, nama PO berarti, Iya. PO. Oh. Saruku malah angkot ya biyen niku. Iya Iya. biyen. Iku kan pribadi tapi ya. Lek angkot ya Ono koyo jerakane tetep Oh, iya, ono ono jerakane. jerakane. Lho gak maksudnya kan pribadi kudu fasilitas umum sing difasilitasi pemerintah. Kudu. kudu. Lek Damri iki fasilitas pemerintah jane di Damri kayak ku rute wae negara kota kan kan anjene. iya. Mm-mm. Oh, ono ya. Ya iku termasuk masukan juga sih. Tadi kayak sopo? Kayak aku umpama lagi kate nang isor pas gak nggawa sepeda ngono ku ya mesti bingung kan. Cuk numpak apa aku umpamane lek misale nggawa koper ngono. Heeh sih. Nah iku tadi kendala biasanya. Lha iku Wis- iso pesene ya apa? Apa Lewat kudu? online, lewat Online aplikasi. Oke. Gak iso nyegat kayak angkot kayak Gak biasa iso. gak iso. Gak iso. Ya iku mungkin wis ono fasilitasnya ono, cuman ditambah waktune ya. Enggak Ditambah- sekali tok ngono lho ya. Iya, jumlahe lah, Jumlahnya lah. armadae ku. Iya armada nih. Iya ya. Oh, no, ternyata aku gak ngerti sih. Ya soalnya awakmu rene nggawa kendaraan pribadi dhewe.
Iya, soalnya wis mulai zaman awak dhewe SMK ya, di bawah tahun 2020 lah. Opo? Iku kan wis SD aku mulai SD ngangkot. lho kan wis gak ono angkot iku 2020 ke Iya, wis sini kan Iya. wis sepi banget sepi ya. kan wisan ngono lho maksudnya. Lek sik dini sore 2020 ku koyo si ono ae sing rute nang pasar koyo pas bukaane pasar jam 6 jam 5 Iya. kan si ono teko arah Lawang, teko arah Wong Pasuruan dodol- iku sik wakeh ngono lho. wong dodol-dodol di pasar iku kan biasanya numpak angkot. Sik wakeh yo. Terus sarana mana iku menurutku rumah sakit deh, koyo wis wayahe duwe koyo. Rumah sakit ya. Bukan hanya puskesmas, Jan, ya. puskesmas Jan. Lek puskesmas ono pisan. Nah, Iya, iya, maksudnya puskesmas ono. wis kapasitasnya kudune wis rumah sakit ya. Iya, dengan populasi sing wis akeh ngene kan Piro sih penduduknya. yo? Iya, populasi nongko Jajar piro? Gak kon goleki men dia. Iya, berarti. Gak ono masalahnya. Suwe mana iki? Tapi iya pengalaman koyo pas ibuku lara wingi ku ya nang puskesmas ya bener ono sih, cuman secara dia kan kepingin ya apa cekne ditangani dengan baik ngono ya. Heeh. Misalnya butuh penanganan kayak operasi ngono kan mesti dirujuk selama iki kene. Ya. Paling cedek nang Lawang sih an. Cek lumayan cuk. Kayak 40 menit paling rono iku. Iya, Iya, soalnya lek loro nek kene butuh penanganan lebih ku pasti dirujuk wis nang Malang, Lawang, Heeh. Sukoharjo, Pasuruan. ya iya, malah awak dhewe iki Kabupaten Pasuruan lek dirujuk misal nang Malang kan akhirnya ya APBD dan lain-lain ini kan masuknya Malang akhirnya ya. Heeh. Secara kok awak dhewe berobat dan lain-lain kan mlebune kono. Soalnya lek secara geografis awak dhewe lebih cepet nang Malang gak sih ya? Apa podo sak jane? Podo, asline podo. Cuma rumah sakit terbesarnya nih kebetulan anoe di Malang kan ngono. Lek Pasuruan dhewe ndek rumah sakit apa sih? Ono. Purut iku. Sudarsono, Terus iki sih kayak Sukorejo iku ya. Sukoharjo, Iya Primo itu Zaida. apa lah swasta kan tapi Oh iya Hmm. iya. ya sih beberapa tahun iki kan ono iku rumah sakit iku. Prima Iya Husada. sing ono cedeke nih gini. Ngomong apa iku? Oh. Ndek kene populasi total strip jiwa, Pak. Ya opo iki? Gak ono ya dhewe asline ilusi ya, Man. Temenan iki Wikipedia lho iki. Enggak awak dhewe ya sini. Wiki ya ampun ya, Man. Gak iso ngitungi aku lek. Camate bener iki ya. Bu. Itu. Hah? Aduh. Oh, gak update di sana ya. Lawas berarti. Iya, luas strip kilometer. Kepadatan strip jiwa per kilometer. Tapi menurutmu lek ngomong daerah nongko Jajar, iku batasnya sampai endi sih? Iya. Batas-batas wilayah iku lho. Misalnya kene ngomong oh Mbabal iku ya kudu nongko Jajar. Lah berarti kan ono patokan nih. Iya, lek secara Lek asline. Gapuro ya. Gapuro Lek ndek delok kono teko malah. kono. Mek meliputi 7 dusun tok iki. Nang Jajar iki. Opo maksudnya Desa Wonosari akhirnya. Lek tekan arah Purwodadi ku batasnya nek Mesagi. Mesagi kono. Singapura selamat datang kan. Iya. Perbatasan. Lek arah nang Malang kene di Wonosari Barat iku batasnya. Bener kak ya. Kudu ngendro dhewe. Oke. Wonosari Barat. Dhuwur iku padha ndek Botok. Dusun Botok jenenge. Oh Ndek iya, iki. soalnya Tengking itu kan di Wonosari bisa. Ya tengking. Iya. Terus batas Iya sih ku batasnya mek iku tok. Arah rono gak Pungging. ono ya. Pungging. Pungging ku ning Adipuro se. Iya. Iya ya gede aslinya nang Jajar ya. Kan secara spesifik lah iku mang Gede yang makanya- pitung 7 dusun kok. malah tadi saiki jenenge dusun kan malah ya di data barang ya rada repot juga ya. Tapi iya nyom, lek misalnya kini selama iki mengenal daerah iku nongko Jajar tapi secara administratif gak ono kan rada aneh anjane. Iya aneh jenenge. Aneh. Kon misal ngirim paket barang itu kan gak ono. Nongko Jajar ngono iku kan gak ono. Iya. Paling ya tiboe Tutur, Wonosari, Ngadipuro ngono misalnya. Soale rune wong iku lek di browsing wong di luar nang Jajar ku ya dalan kate nang Bromo jenenge area agrowisata sing terletak di kaki Gunung Bromo. Dan Sing kenapa rekane dusunku iki sing dadi jenenge
dusun nongko cacar. Soalnya ono nek bener-bener nek pusate ngono. lho. Ya. Ya alun-alun iku mang lah. Iya, timbange dusun-dusun yang lain. Biyen niku kan jarene ndek kene ono hotel jenenge Nongko Jajar gak sih? Hotel Nongko Jajar. Iya, koyo Iya. iya ono koyo. Secara namanya. Konspirasi apa kudu iki? Ngawur kabeh-kabeh dikonspirasi rek. Kan Dek seru iku iki. lho. Apa? Jadi, Dipun ndek apa? Ngapura Asrama. asrama. Iya ta? Oh, Iya, ndek kono kan Aku ndek gak kono anu sih, spesial. Ono. ono helipad ya? ono tilake kolam renang barang. Iya. Iya, itu Dure oma pas sih wis. Ya, lubang. fasilitasnya Anu, ya. lubang opo? Ya lubang kolam renang. Kudu lubang buaya. Kudu ndek iki. Bukit GNS iku. Oh, koyo kudu Mas. Iku hotel iku. Iku koyo nggon esek-esek iku. Kudu. Iku saiki ya. Iku kono. Hotel arek ya. Le nang datar dhewe lek gak salah nek kono di asrama kaya. Tapi iya rumore sih anjane karena biyen ono hotel jenenge Nongko Jajar, Hotel Nongko Jajar. Makanya ya wis area iki dikenali sebagai Nongko Jajar. Lah Nongko Jajar dhewe harusnya dijupuk tekan karena akeh wit Nongko. nongko kan. Iya. Ono anjene lek wite nongko e. Nongko sing jajar-jajar. Mm-mm. Segampang iku lah maksudnya. Iya. Nongko Dan biyen jajar. ono anu kok Jan. Anu Sampai saiki ono kok. Apa landasan helikopter. Ya Ya, helipad Iya, iku ono. mang kok Mm. gak oleh. helipad. Apa jare? Nah, Kene menjelaskan secara anu tuh. iya. Awam anjing. Nah, di kono iku biyen ono asrama tentara kan cale. Yo, Jenenge asrama iku kan karena biyen di kono asrama tentara anjane. lokasine ono Lokasine. bangunan asramae. Ono. Dan termasuk no helipad iku. Iya, iku fasilitas asrama. Koramil. Tadi meloke kan wilayah Koramil kan iku. Iya, iya. Koramil dan Perhutani kan. Sampai saiki pun ya iku wilayah Koramil kan. Terus embo apa kok moro asrama iku bubar ya? Apa karena gak tahu ono konflik di kene? Oh, Apa kadoan Iki jarake? FYI ya. FYI. For your information ngono Iya. aja enak ya. Ternyata iku bener di secara hotel itu. Iya. Secara Nongko Jajar berawal dari sebuah hotel Belanda bernama Nongko Jajar di depan pasar modern yang kemudian namanya tenggelam dan sempat berganti menjadi Kecamatan Tutur. Secara etimologi ya Si ta. iya iku sih Di depan pasar modern Baru. nih. modern. Berarti Berarti wis baru pasar gak sih? modern iki. Di kene berarti. Berarti kemungkinan lapangan iku sih. Iya, Oke. mungkin. Masuk koperasi. Kecamatan. Bangunan sing si ono londo-londo ini. Oh ngene berarti. Koperasi, Pak. Ngene berarti. Sing nonton iki ae sing ngerti ae ya komen on Hmm. indi. Letake. Bae kon tahu ngerti. Kita golekane fotone sih ya. Tapi lek prediksimu wis ndi? Lek Lek Prediksi patokannya yo. mek di depan pasar modern ngono tok ciri-ciri apa? Glune. iki berdasarkan iku mang berarti. Hmm, Koperasi sih. koperasi kan ya. Iki sih. Secara etimologi Nongko Jajar berarti nangka berbaris. Oke. Dalam bahasa Jawa mengacu pada pohon nangka yang tumbuh berjajar di depan hotel tersebut. Saiki ndi ono Oh. bangunan sing ono wit nongko sing berjajar ning ngarepe. Lek Di aku kecamatan di koperasi iku piye? enggak. SD Nongko SD Jajar. Wonosari. Iya SD ya. SD Nongko Jajar siji kan isi akeh nongko kan ya. Nama ini kemudian dihidupkan kembali pada tahun 2012. Berarti sih tas Pak. Dan mengganti nama salah satu dusun di Desa Wonosari menjadi Dusun Nongko Jajar. Iku 2012. 2012 nama iku Dusun mang dusunku iku mang sing tak calesno iku mang. Perkembangan dan pemulihan nama. Lah, iki hilangnya nama setelah hotel tersebut tidak ada dan kecamatan berubah nama menjadi Kecamatan Tutur. Nama Nongko Jajar pun mulai terlupakan. Asik ya, asik iki. Aslinya diarani terlupakan ya enggak juga sih ya. Tetep wong kenalin Nongko Jajar gak sih? Iya sih. Lek terlupakan enggak sih? Mm-mm. Tetep ono sampai saiki jenenge. Mek iki dike sing nonton-nonton iki ya, letake hotel iku mang ndi ngono. Iya, itu menjadi misteri sing harus Nah. dipecahkan. Oh iki. Ketemu foto nih.
Iku engko di screenshot Tampak- kita tampilkan di kono pisan ya. Iya Cek iya. wong ngono. Iki ono tanpa halaman depan dan jalan masuk Grand Hotel nang Jajar, Pak, jenenge. Cek sewanger ya. Jalane opo? Jalane ndi? Iki tapi ono jarane Cuk, tapi gak anu Pak iku. Hotel gak sih iku? Iki lebih mirip Wisma sih. Iya, podo. Wisma Putuk ya. Aku feeling iku sih. Wisma podo sih. iya. Wisma podo sih. Tapi kok di depan pasar modern iki. Masuk Lah, pasar lah modern infonya. sih Dek Ngadipuro ya. Ya mbo. Sing diarani modern. Baitani. Ayo. Ki Baitani ku gak sih paling hotel? Mungkin. Sumpah lagi iya kayak gedungnya masuk kan di Baitani kok ngene iki. Kan. Wisma Ono iki. iki. Wisma podo. Oh, lek feeling iku yo. Oh iya, komen orek. Engko ditampilno pisan lah. Hmm. Tapi keren sih ya, secara iki duwe grand hotel nang Jajar ngono opo kok buyar. Menurutmu Nyom, piro kira-kira biyen kamare sewengi rekoe? Di tahun iku ya. Tahun piro sih iku? Swidakan mah ya? Kurung lah, iki wis merdeka di. Lah iya. Tak wis merdeka. Indonesia merdeka 45. Sik. Iki kan anu nih. Tahun sing spesifik kapan ngono. Wis yo, Ya. katakan lek hitam putih 90-an lah. Berarti awak dhewe angkatan lahiran lah, kelahirannya awak dhewe. Sebelum Nanti. iku Kok koyo jauh deh, iku. jauh deh. Koyo iya bener 60-an mang koyo Eling jare mbakku biyen niku ono hotel terus biyen niku layar tancep gak sisian. Ya Layar iya. tancep iku Gak Dek, mungkin koperasi. bioskop, Jo. Gak mungkin bioskop, Jo. Tapi ngarani wong Bangsat. bioskop pisan. Ngarani niku. Iya layar tancep Nyom. Air Lho, tancep. bioskopnya ndek lek sing digawe wong dhuwure, sing gawe wong tuwek-tuwek iku kan bioskop kan tertutup kan iku di koperasi. Tahun Dadi piro sing- tapi iku? Layar tancap iku arah nang pasar, ketok tekok dalan, tekok pertelon iku ketok wong iso ndelok sembarang iku. Misal film opo, Barakumbara opo iku sik iso lah. Sik Angling Dharma. koyo golongane iku gurung ono koyo isian. Iya. Koyo golongane sing Sing- rada dewasa iku di gedunge di koperasi kono. Berarti kemungkinan sih iso 10.000 sih isoan. Tahun 90-an masuk. Sik 10.000-an. Enggak sih lek aku. 10.000-an iki ngomong hotel ya. Ngomong Iya. hotel iki kan. Iya. Biaya sewa hotel per kamar per malam. 1200 sih lah aku. Lek ya tapi tergantung tahun piro iki lho sing gorong ketemu masalahnya. Lah anggapane wis yo antara tahun 70-an wis. 60 70. Masalah kan grand. 10.000 gede lho. Gede lek tahun sakmono. Lah mangkane kan kok cara iki kan hotel iki kudu digawe masyarakat lokal. Iki Iya, digawe iya. wisata, digawe koyo petinggi pejabat sing waktu iku, mungkin iku masuke. Sampai didirikan asrama iku mangkan. Wah iki seru iki sih. Wah, harusnya nongko Jajar iki sebuah tempat yang besar loh ya. harusnya. Lek ndelok tekan kono aneh. Iya, Tak- Grand Hotel nongko Jajar lho. Terus biyen iku tau ono ngomong-ngomong koperasi mang ya. Ono radio kan di kono. Iya, Ono siaran radio. Radio apa ya biyen iku jenenge? radio yo. Nang Jajar FM. Mulai lali aku jenenge. Pokoknya aku sih zamane kok ngrungokno radio nang Jajar terus kirim-kirim salam ngono-ngono iku. Opo Tapi lek saiki ono ono maneh ngono. Asik kali enggak? Seru Iya, kayak ya. aslinya seru le. Cuman ya peminat pasare sopo iku kan sing ngarai kalah. dan frekuensinya dewe ya apa kate wong ya. Si ono sing ngrungokno radio gak ya ndek kene ya. Embu, aku Oh, gak ono tahu lek tumon wong- sih. Wong break-breakan ngono iku. Saiki ku zamane radio wis kalah sih. Saiki kancane kan podcast babi iki kan. Nah. Aso. Iya. Iki ono sejarah dan perkembangan gereja Kristen Baitani. Bahasa iki. Apa-apa? Coba titik-titik di spill. Oh, no ae kok dikucing kate diomong iki lho. Cuma lho. Sebagai cikal bakal organisasi GKB di Indonesia lho.
Iya, ngancen iya. Itu temenan iya iya iya. Yo, iki anune artikelnya sih sing ngomong. Cuman emang zaman Baitani sik tas ngadeg kan dadi satu-satunya sekolah apa sih kok SMP. Mulai 2008 Pak ya. Durung ono SMP tutur. Enggak, mulai sak durunge. Oh, iki GKB ini maksudnya. Diktat secara singkat organisasi GKB yang diterbitkan oleh Sinode GKB tahun 2008. Makanya kenapa wake wong sing tua-tua sing apa alumni Baitani ya karena waktu itu sik gak ono sekolah liya maneh. di kono ya. Wis gak Iya. peduli agama apa kan. Oh, oke. Terus landmark apa maneh sing selain hotel? Malah pasare koyo gak. Iya ya, Mek. Iya ya zaman iku sik gurung Gurung iya apa? iya tok. lha iki lho lah ngene cok lho pasare, Pak. Ya apa kate? Ini pasar lawas sih an. Nganti pura iki. Iya. Iki Pak iku diarani pasar modern wisan. Mesti diarani pasar modern paling wis gak duwe. Enggak, Kudu- mungkin ono wilayah tertentu ngono lho. Sadurunge Iya, iku mungkin maksudnya dek wis wong iku tuku nggak duwe ngono lho. Kudu barter, kudu barter. Kon kok guyu kon ya ini kok Cuk, iya cuk barter tapi zaman kapan anjing? lah. Lah iki wis ono mata uang cuk iku cuk. iya mata uang wis. Lah masalahnya ono hotel. Ngene sudah. Barter ono iku karena tidak ada mata uang. Ya. Setelah mata uang ada, barter gak ono wisan. Lah masalahnya mata duit iku wis tutuk kene apa durung kan gak secepet iku ngono lho lek dhisik. Iya gak sih? Terus dikelompokno, dikei ono wilayah tertentu gawe jual beli, diarani pasar modern. Lah teko pasar modern dipindah rene dadi pasar baru. Iki Kemunduran gak sih? ngawut, Kemunduran iku berarti. ngawut iki, Penamaan Mas. iku. Tapi ya masuk akal lah kan secara bahasa modern biyen kan wis gawe duwe, wis ono harga tertentu, harga eceran tertinggi, ya ngono-ngono iku lah. Wis ono sing ngurusi ngono. Opo maneh len make ya? Lapangan niku Lapangan biyen gak ono koyoke. masa gak ono. Gak ono koyoke. Soalnya saiki kan dadi modelan kaya stadion ya kak diarani Iya, stadion wis- kan ono tribune ya, Wis opo lah wis ono rukune. ono dinding dadi bal wis Loh. kan. Iki lho, masjid dan Noko Jajar. Dan tugu maksudnya. Lho, lah iku wis ono tukune. Ya tapi kan gak ono wonge. Iku tuku Jogja iku cur. Kudu. Cara gambar koyo ijo iku. Lho, ora iki masjid. Wis apa maneh? Apa maneh? Sing tekan narasimu mang ono maneh kak. Mulai pariwisata wis, daya tarik wis, akses jalan wis. Apa sing kira-kira sing perlu dibahas? maneh? Sarana Pekerjaan prasarana wis. Iya, Wis. Cara SDM wis. secara Secara nama wis. wis, Ya wis berarti. populasi wis. Ya, lek kebudayaan dan kegiatan sosial ya sing terbaru Nonggo Jajal Culture Festival. Sing Yo, terbaru iki. wis. Lek biyen-biyen kan grebek Grebek. Metri Loh, lek ngarep. Iku ono tetep ono enggak? Iku ono dhewe. Lho, lah iya ono dhewe lek biyen kan mek grebek Metri. Diarani iku kan mek grebek tok. Terus saya kan wis berkembang lagi ono Nonggo Jajal Culture Festival itu loh Mas, maksud saya. Ono loro berarti. Iya, iku secara kegiatan sosiale. Iku Iya. tak tambahi sik, grebek iku pasti ono. Heeh. Iku adate Nongko Jajar. Jenenge mendem dasi sapi. Iku Mm-mm. sebuah acara I- desa di mana memperingati hasil bumi. Nah. Termasuk produk pertanian, hasil alam, peternakan, itu diarak keliling desa kemudian diperjuangkan dalam sebuah acara yang melibatkan masyarakat sebagai bagian dari tradisi dan budaya lokal. Iya, soalnya aku ya bener-bener pernah terlibat ngono lek acara Mm-mm. grebek iku mau nyane bener-bener mendem dasi sapi nyane di pendem. Mm-mm. Nah, kan kemodernan itu akhirnya dikembangkan tekok konco-konco iki mang dadi Nonggo Jajar Culture Festival iku sing rangkaian acara kegiatan sosialnya di Nonggo Jajar. Ngono lho Mm-mm. maksudnya. Grebek Metri dhisik kan jene. Iku pasti iku
Agustus lah paling enggak tanggal 18 niku pasti lek iku. Terus NCF lah iku rangkaiane wake lah engko soalnya serangkaian Agustusannya awak dhewe iku barengan ambek Maulid Nabi akhirnya terus acaranya kan terusan dan termasuk mau noko jajari wow totalitas loyalitas nih jos jis lek jare saiki Wis yo. Cukup wis yo. Ngladur iki koyo anu jan mulai. Justice. jare saiki jis bosone Arek kapan nih jos yo.